Alhamdulillah bener Gong Yamadipati iki jebul nggawa nyawa pirang-pirang. Masa? Heeh. Kaya aku mau wis urip e. Lho, krasa ta kowe? Krasa. Enak ngomong kok orane ngono. Kleru nyawa kirik. Wah, jan. Arep tak dol ta? Ora ya. Arep didol-didol ora. Lho Yamadipati sing ngoyak. Minggir to. Arep kapan jabut genti nyawane. Gong men pokoke. Kok jabut genti mudar wae. Adake anak Semar iso njabut nyawa ta iso wae anggere mlebu nggawa arit rak kekreki kabeh. Saedan ora. Balekke Gong. Ora arep tangu. Lho. Arep dingu piye nyawa kok dingu? Saake. Aduh. Wah, caedan. Ana menu iso njabut nyawa. Iso wae aku mulih njabut. Aku kadang kala ora tak jabute metu dhewe. Ora lutruk dingonane kuwi. Kejengkit e panis e. Kuwi nang anu sok aleman e. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36. Cukup tinggal. Lho. Tinggal tak ajar. Iya. Oh, laetan dipreteli nya. Ayo kuwi kan apa jenenge bus kape? Wah, dumeh anyar rombongan lurik. Ayo njaluk kene. Iya, wah wis. Nya. Ah iki tampane. Lho apa iki? Silet. Lho. Nggo ngopo? Kuwi dikerok jenggote kuwi. Lho. Ben ngopo? Ngingu kok jenggot. Ngingu ki wedhus ben mana? Oh, ya men kowe iki senengane kok senengane. Sono mulai kono. Yogi kowe ya. Wis bali kono. Mewah ajar dhewe. Wah, aku tak mulai, Bagong. Wah.